Halo belum lagi konten di kanalnya spesial hari ini di kanalnya Pak Aris Poko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel sahabat Rumania. Dimanapun anda berada semoga sehat selalu, rezekinya lancar belum. Nah sebelum lanjut di video panangannya jangan lupa saya ingatkan kembali setiap saat yaitu subscribe dahulu ibu lo. Yang bagi yang belum subscribe, bagi yang sudah subscribe silahkan klik tombol like dan subscribe, share-nya ke sosial media kamu. Lagi persiapan panen ayam bro. Suasananya mendung. Coba kan? Wah si aman. Oh. Di setting bro. Persiapan disekat masih penyeketan. Utuh. Full. Apa? Kui. Sing kon utuh ki kuwi bare. Kowe wani nutuh? Sing kon utuh iki to, Pak? Kabarane. Sing kon utuh. Kapan? Dengan kabare. Oh, alhamdulillah saya kalah mas. Ora apa-apa iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Saestu. Tenan cocok ya. Lha iki kalau gitu to. Anu toh. Heeh. Betul. Si utuh apa pite, Pak? Alhamdulillah kalah 400. Sinten? Pak Mamat. Pak Gopar. Pak Gopar. Pak Mamat. Dereng. Sing jarine Agung Pak Mamat to kandhane sapa? Pak Gopar dingin, Pak. Mampeng ya. Jam itu loh mrene set dingin. Mana dia sing entek Pak Gopar? Hah? Nek Pak Gopar dhewe sapa? Raja kok. Enak iki. Pun diawani wis. Liper kabare kok sehat. Lah tak anu tekan wis teko apa urung lho ya urung teko ya gosek dino. Oke lho ki arep pamor keluarga sing ning omah arep layah-layah. Gitu kok. Nek dereng dugi niku priye sik pengen namor keluargane ning omah sian. Kita sare salah irangi ngopi teh mrenekne. Iya. Pas dikira dereng isine. Dadi kunci wae urung. Ah. Cek bodho kan. Tapi didandani kok, dandani. Mbah ra mutung. Iki umur pinten? 37 ki mang. Grup itu. Padha ngene wong wingi berarti kan. Ora waras 38. Ngene anu cemeng. Iya. 37 ki mang. Berarti 37 ki mang mriyen bre. Yo. Kata 3 dina. Wis 36 apa jiwen cemeng. Kok sing ngarane aku kuwi. Iku 36 mak ini. Lah den arep dadi gubernur Kalimantan no. Ah, bener. Yang Kalimantan nih. Yang Kalimantan tapi Nah. mangkat. Mbah Den anu Bendang. Khairuddin ya. Jadi kebun sawit ning kono kurdi Biarlah kok. di alung rukun karena ora beres. Ya mana ya man. Oh. Pirang hektar nih kono iki?